Mahipatiyo Kabupaten Purwokerto Hayu Hayu Rahayu Sakuntulate Mujulan Cisyukur Tumate Gusti Yang Maha Agung Korono Dami Kokulo Jelasan Panjenengan Sami pinanggih wonten dalemipun babadi kanthi kalis remeda manging kayuwanan. Saderengipun adicara kawitan monggo kula dherekaken muja lan memuji utawi Astukara Sratalis. Astukara kawitan. Astukara cekap singgah singgah kala singgah pansumingkah tur kala sumingkir sing omong sing sing sukuling asirah sing atenggah lawan kala sing abuntut padha sira suminggawa mulya mring asaneki Sepuak Jawa Kawedar tansah pinardawa kamulyan bagya mulya salami-laminyo dumateng para bebenden para sepuh bini sepuh ingkang sanget kawula mulyakaken ing wekdal menika kita sami saged pinanggihan malih wonten dalemipun babadi adat ingkang sampun-sampun inggih menika pendak malem dinten Senin pon malem Selasa Wage kadang kasepuhan Jawa Kawedar ngawontenaken urutinan kejawit inggih menika wonten tlatah Blitar menika. Parawila para kadang-kadang sami mbok menawi mangke wonten dawuh-dawuh saking para sesepuh lan menika mbok menawi wonten kadang saking Malang sugeng dalu sugeng bebagian dumateng para kadang-kadang menawi wonten dawuh saking para bebenden utawi para sepuh Bapak Maryani, Bapak Rama Rukmin, monggo wekdal kawula aturaken.
Rahayu, Rahayu, Rahayu Sabtu Dumadi untuk kemuliaan Agung Ekapisan kanthi muhung datangan Sang Gusti Kang Maha Suci. Aturaken raos matur nuwun dhateng Sang Gusti Wonten Dewantos Dugi Titiwati menika kula dalang para panjenengan tansah pinaringan rahayu isin. Mrikinipun kula kalih panjenengan tasih dipun paringi kanugrahanipun Gusti wujud kesan awit saking kesan saged nindakaken bakti jumbuh kawan kabisan saka papanipun piyambak-piyambak. Sampun para inggih wonten lampah kula panjenengan anggenipun sira bekti dhateng Sang Gusti wonten satumahing bumi menika. Para rawuh ngaturaken salam taklih kunjuk dhateng kadang-kadang kakep prasaja ingkang saking Malang ingkang dipun sepuhi dening kadang kala panjenenganipun Ki Sutrimo nggih kakep prasaja nggih kadang rawanipun ngaturaken sugeng rawuh nuwun kuning samudra tanah sumawit dilalah kersane Allah. Karawuhan kadang kula saking Raket Prasaja kadang-kadang birukunan Kasabuan Jawa Kalbar wonten ing dalu menika boten saged diungkap nggih awit ingkang tulung agung setunggal rombongan matur nggih saged wonten ingkang saking krisik Jawa setunggal rombongan menika kepangkalan boten pikantuk margi pramila saking menika nggih pilih menika mangke mugi pinjam Selasa Wage ngajeng saged tempal malih kang saking Kediri dilalah nggih wonten ritualan wonten Wajagung. Para rawuh ingkang dugi hormatan kawula bali malih rikala semanten watawis sampun meh kalih taun menika kawiwitan saking pepinginanipun para kandhang sami saged kempal manunggalaken manunggalaken menyatukan persepsi dalam rangka pengembangan budaya kita yakni budaya Jawa. Nah, berkaitan dengan itu maka berkumpullah para sesepuh pada saat itu para kasepuhan awit kenging menapa kasepuhan niku biasanya dinten-dinten ingkang dipun agem niku nggih Jumalegi, Jumat Kliwon, Selasa Kliwon, salintunipun pramila pasarujukanipun menika mendhet dinten ingkang paling tuwa nggih menika dinten Selasa Wage. Selasa lalu wage papat ingkang ajabe anggenipun sami sapejagongan mbabar sekedhik napa sekedhik kabudayan Jawi ingkang sampun terjajah menika sekedhik napa sekedhik saged dipun babar malih saengga saged dipun tampi kaliyan generasi-generasi para taruna ingkang ing pinjang nerusaken perjuangan kula panjenengan sami. Pramila mungkin pangajap mugi dinten Selasa Wage pikantuk pitulunganipun Gusti, pikantuk pituduhipun Gusti, pikantuk pituwahipun Gusti ingkang Maha Suci. Menika pangajape makaten. Pramila saben-saben malam Selasa Wage kanthi pangajapan ingkang setunggal menika asung puja dhateng Gusti ingkang Maha Suci, asung pakurmatan dhateng leluhur
saha asung pakurmatan dhateng alam. Pramila saking menika dalu menika pancen radi benten. Awit biasanipun kawiwitan puja utawi ujuban. Nah menika mangke awit menika wonten salah setunggalipun wujud sesaji sajen. Sesaji menika bilih boten dipun mantrami, menika nggih wujudipun namung barang. Tapi lek mun dipun mantrami menika wonten ngesipun, wonten surasanipun. Pramila saking menika saderengipun sarasian mangke sumangga pinisepuh kawula suwun ngaturaken wujud sesajen ingkang sampun dipun siapaken dening panjenenganipun Bapak Adi sakeluarga nggih. Ing pangajap saben-saben Selasa Hakim boten nglalekaken dhateng puja kula panjenengan sami dhateng ngarsanipun Gusti asung pakurmatan labet-labetipun sagung para leluhur. Awit kula panjenengan sami boten saged lepas saking leluhur kula panjenengan sami nadyan to para penjajah menika sampun mutus leluhur kula panjenengan sami kepara malah kula panjenengan sami dipun aturi dipun peksa paripeksa napa nyinaoni leluhuring piyambakipun. Pramila sumangga leluhur menika wonten kula menika nggih wonten awit wontenipun bapa kaliyan biyung, wontenipun bapa kaliyan biyung awit saking simbah kakung simbah putri ngantos tumungkilipun prah tumerah ingkang tataran ingkang kaping 18 menika nggih. Pramila saking menika sekedhik mbaka sekedhik ingkang dipun babar kepengker saking ujuban. Ujuban menika kersanipun simbol-simbol kebudayaan Jawa, simbol-simbol panuwunan menika tetep wonten. Nanging ujuban menika kedah wonten wujudipun. Pramila wonten ing dinten niki mangke awit menika wonten wujudipun sesaji nggih, wonten pisang raja, pisang ayu nggih nika mangke kula nyuwun sajen menika dipun pasrahaken langkung rumiyin sabibaripun menika lajeng kula panjenengan sami ngawontenaken sarasehan nggih. Sarasehan ingkang jumbuh kalian pasarujukan kala kepengker ing antawisipun ngupadi jati dirinipun budaya kula panjenengan sami salah setunggal ingkang tegesih dipun babar ingkang dipun sinaoni babagan petungan. Pramila saking menika petungan ing adiwi menika sampun carut marut ning boten kepengker wonten grup kawula share rikala kula mlampah-mlampah panggih kalian salah setunggalipun napa keturunanipun ingkang dipun saya dening Sri Sultan Agung Hanyakrokusumo anggenipun ngrubah kalender waktu kepengker. Monggo menika mangke namung kagem pertimbangan mawon boten ateges kula nyobi ngisruh dhateng pepetungan panjenengan boten. Awit menapa salah setunggal ingkang dipun padosi wonten Jawa menika salah setunggalipun petungan menika kuatah sanget. Pramila menika ugi narasumber saking Bapak Nyoman, Bapak Sarji nggih menika mangke kepara wonten kadang kula panjenengan sami saking Raket Prasaja menika lek mboten salah saking Raket Prasaja menika sampun ate napa nerbitaken kalender ngoten nggih. Kalender nanging menika dereng saged menggantikan era-era yang sudah ada gitu. Awit menapa perjuangan menika mboten kados malih tangan gitu. Sekedhik mboko sekedhik.
Nggih panjenenganipun rikala semanten anggenipun kepengin nguasai kabudayan kula panjenengan sami nggih perjalananipun kepara pun meh 1000 taun ngaten nggih. Nggih pun meh 1000 taun. Lajeng ketawis saestu menika watawis rikala boyonipun Majapahit. Menika lajeng nggih kula panjenengan sami nggih kedah sekedhik bapak sekedhik nggih pripun harus ada taktis dan strategi. Para rawuh sedaya kadang kula sedaya kasepuhan Jawa Kalada ingkang kawula tresnani, mbebeleh niku dalu niki radi benten nggih. Nanging bentena teksih wonten wujud simbolipun panuwunan. Pramila simbol menika wujud menika lek boten dipun mantrami menika tetep dados wujud. Kados pramila saking menika kepareng kula mangke nyuwun panjenenganipun Rama Lukmin menika dipun pasrahaken langkung rumiyin dipun babaraken langkung rumiyin kersakipun simbol-simbol menika wonten dina paedahipun boten barang ingkang panjang. Apabila ngaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi pirukunan kasepuhan Jawa Kalada menika sekedhik anggenipun babar simbol-simbol kebudayaan Jawa menika boten namung kandhek wonten hitungan tapi saged dumugi leres-leres bangun peradaban saha dados panuntun balining tatanan budi kang sayekti balining ajawa ingkang sanyata. Mbok bilih makaten ingkang saged kawula aturaken sumangga saderengipun pranatacara kula nyuwun mangke wujud menika dipun pasrahaken dipun mantrami langkung rumiyin karsanipun wonten kina paedahipun nggih. Saking kawula makaten kirang langkungipun nuwun rugi samudra paksana rahayu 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 sampun dumadi antuk kamulyan sakuning ngagesang nuwun. Makaten sabda tama saking pandhanipun Bapa Maryani. Salajengipun inggih menika ujupan sesaji ingkang dipun asta pandhanipun Rama Lukmin. Wekdal kawula sumanggaken. Palibon. Yes, Pak. Yang mriki. Nang mriki. Ya, kita iki Prabuno.
sewu saderengipun murwani atur saking kawula aturaken rahayu. Mugi rahayu sagung dumadi awit saking sih kemurahaning Gusti ingkang murba ing dumadi kula lan panjenengan sedaya ing rikalenggan dalu punika saged pinanggih kanthi kawontenan seger waras slamet pramila wajib kita ngaturaken rasa syukur utawi astungkara dhumateng Gusti ingkang gelar jagat saijinipun. Mangkaten Pak Bu nggih. Awit nggih kawontenan seger waras slamet niku babakan sing edi peni mungguhe sedaya titah ngoten. Sedaya titah napa niku titah manungsa napa sato lan utawi tetuwuhan ngaten bakune seger waras slamet mila sepindah malih rasa syukur utawi astungkara kunjuk ing ngarsaning Gusti ingkang gelar jagat saisinipun. Mugi-mugi kawontenan ingkang kebak rasa paseduluran kawontenan ingkang kebak rasa memitran ngaten nika kala wau tansah nyarirani dhateng kula lan panjenengan rikalane kita saged pinanggih wonten papan pundi kemawon ngaten. Awit nggih namung tiyang sing rukun kebak rasa seduluran kebak rasa kekancan niku wau menungso sing saged ngrasakne tentrem ngoten. Upama ora rukun niku angel tentreme. Upama kula ora rukun kalih bapa sutrima papakan saking ler kalih saking kidul sika kadohan niku rasa tratapan, rasa ora tenang, rasa sing boten penak niku otomatis langsung ngraosaken nggih napa mboten. Mila rukun niku wau pawitane tentrem ngoten. Ya kamangka dalu niki kula panjenengan nindakaken pirukunan. Nggih pirukunan kasepuhan Jawa kawedhar. Liripun nggih menika saking peranganing kanca ruwang ingkang anjiwahi dhateng Jawa menika saben selapan dina ngempal saperlu nggih menika njaga adat lan budaya Jawa utawa adat lan budayane Nuswantara ngaten liwat nggih menika kala pirukunan kasepuhan Jawa kawedhar tur temriku wonten tata cara upacara lan mawi upakara padatan ingkang sampun nggih menika wonten wilujengan nanging menika nggih dinten samangke nggih wonten wilujengan nadyanta namung prasaja liripun namung sawetawis nanging menika mboten nilaraken pakulinan utawa padatane awake dhewe nggih menika slametan caos pisungsung dumateng para leluhur. Dados menika mangke tetep ngaturaken pisungsung wujudipun gondo, wujudipun rasa ingkang nggih menika wujudipun sesaji ngoten. Dados gedhe cilike sesaji mboten diukur saka gedhine upacara nanging sesaji menika diukur kalih rasa tulus lan ikhlasipun ngoten. Gedhen-gedhen lek ora ikhlas niku muspra. Muspra nggih lek wong saniki mau mubadir ngoten. Nggih muspra niku. Neng cilik lek didasari tulus ikhlas
iman utawa serada niku mangke bakal nuwuhaken pala utawa wonten guna lan paedahe tumrap tujuan utawi gegayuhane awake dhewe bareng ngoten. Mila menika padatan wilujengan tetep ngawontenaken sesaji menika utaminipun nggih menika mangke kula panjenengan menika ngaturaken pisungsung utawa ngaturaken sesaji dhateng leluhur, utamane leluhur ingkang sampun labuh labet dhateng Nuswantara niku utamane duka labuh labet dhateng Nuswantara niku liwat agama nggih saged, lewat labuh dhateng negara bangsa saged ngoten. Mila nggih kabeh niku tujuane padha ngoten. Dhateng leluhur ingkang sampun labuh labet dhateng Nuswantara. Lan mandhape nggih dhateng leluhur ingkang wonten ing tlatah sing cikal bakal ingkang akal bakal wonten ing tlatah mriki utawa papan niki wonten Ringin Kembar, desane Karangreja, kecamatan Garum. Ngoten. Nggih. Dukuhe Ringin Kembar utawa Lobresek. Ngoten. Nggih Lobresek niku napa nggih Lobresek niku lingkungan perkebunan nggih. Nggih, sejarah perkebunan Lobresek niku sejarah perkebunan niki terus dadi desa niki mulakno nggih tetep dilestarekne. Sing cikal bakal nggih menika lek mboten klentu niku Mbah Sembrono. Mbah Jaya Sembrono ngoten. Niku sing cikal bakal sing akal bakal mriki Mbah Jaya Sembrono Ringin Kembar. Nggih. Lan mboten sanes nggih dhateng leluhur saking ingkang kepanggenan nggih menika Bapak Adi Garong. Niki wonten kulawarga Bapak Adi Garong awit nggih kula aturaken bilih Bapak Adi Garong kala tigang dinten kepengker menika nandhang duh kita. Nandhang duh kita utawi nandhang sungkawa krana keseripahan tiyang sepahipun ingkang pinaringan asma nggih menika Bapak Suryanto Satram ngoten. Mila niki nggih kula panjenengan pinangka warga agung Kasepuhan Jawa Kawedar nggih nderek klungsu-klungsu melok udun dongane Mbah Suryanto Satram menika mugi-mugi nggih sageta tinampi dening Gusti lumaris lampahipun dhateng pangayunaning Gusti ugi pikantuk pangapura dosa lan kaluputane mbuh kuwi dosa liwat ucapan, dosa lewat tindak tanduk tingkah laku, dosa liwat pamikiran. Ngoten, muga-muga antuk pangapura ingkang liripun sang arwah utawi sang atma jatining Mbah Suryanto Satram menika sageta lumaris dhateng alam sonya ruri wangsul dhateng sangkan paraning dumadi lan kulawarga pinaringan kekuatan lahir batin utamane keluarga saking Mbah Adi Garong garwa putra wayah sedayanipun. Ngaten Pak Bu nggih. Awake dhewe ya nadyan to rada krandhat utawa rada kaset nggih melok-melok ndongane wong arep dikaya ngapa nggih dulur ngoten. Lah niki mengke nggih niku kados Kasepuhan Jawa Kawedar niku pancen medhar babagan adat lan seni uga budaya Jawa. Mila saderenge menika pasrah sesaji menika kula aturaken niki sampun kalebu materi utawa kalebu pitedah sing maune ora ngerti dadi ngerti, sing maune wis ngerti malih ora lali dadi eling. Ngoten.
niki dadi padatane kelompok utawa paguyuban Kasepuhan Jawa Kawedar ingkang udakara niki teksih setunggal taun madegipun. Mila niki nggih tasih proses mangke babagan administrasinipun supaya entuk perlindungan hukum awit tujuan sing luhur niku ya kudu bener-bener niku kahanan utawa kawontenane ora nalingsir saka angger-angger pamarintahan lan angger-angger agama nggih angger-anggere bangsa ngoten. Menika Bapak Ibu ingkang kula aturaken babagan wontenipun Kasepuhan Jawa Kawedar ing tlatah Blitar Raya. Kepara menika warga agung saking segitiga Mas nggih menika Blitar, Kediri lan Tulungagung. Nanging menika kalawau kathah sanget ingkang boten saged rawuh krana menika wonten bab-bab ingkang dados jalaranipun. Contone krisik menika setunggal elek menika kalawau balik dalan krana mriku niku dalane namung setunggal. Terus direwangi terabas-terabas niku cethukan truk ngguling mboten iso bablas, akhirnya balik kucing akhirnya ngoten. Setunggal elek boten saged rawuh. Lajeng Tulungagung nggih ngoten wau sampun izin dhateng ketua ngoten boten saged rawuh. Saking ludaya dereng kantenan napa rawuh lan botene mbok bilih rawuh menika teksih wonten ing margi ngoten. Oh nggih niku sakniki dados warga ludaya nggih. Dados menika biasane nggih nate nggih kadang nggih kawandasa nggih swidak malah nate ten Plampangan niku 8 dasa wonten daleme nggih menika Mbah lali kula Mbah Monot. Mbah Monot niku nate sing rawuh 8 dasa. Nggih ngoten niku pasang surute warga agung sing rawuh krana kesibukan wonten dalemipun piyambak-piyambak. Makaten Bapak Ibu kawontenane nggih menika pirukunan Kasepuhan Jawa Kawedar Blitar ingkang teksih yuswa setunggal taun udakara menika awit nggih kirang langkung wonten 13-14 pertemuan. Tur saben pepanggihan niku 8 dina utawa 35 dina sepisan saben anggara cemengan ngoten utawa Selasa Wage. Mbok pilih ngaten monggo menika kita sareng-sareng ngaturaken sesaji dumateng para leluhur nggih menika kalawau sepindhah leluhur Nuswantara Jawa ingkang sampun labuh-labet nggih kados to panjenenganipun yang Sabdo Palonaya Ginggong utawi yang Semar utawi yang Ismaya Jati. Nggih wonten malih ingkang pitayanipun dhateng Syekh Subakir nggih wonten. Lan ugi sanes-sanesipun lan nggih menika kalawau dhateng Mbah Jaya Sembrono. Nanging nggih pun kalebu leluhur sedaya menika kalawau nggih lek teng Blitar mriki menika mangke nggih kalebet nggih kados panjenenganipun Swargi Bung Karno napa nggih kita dongakne awit wong donga niku wau nyiptakne ketentremane sing ndonga dhewe. Kepindhone niku migunani kalih sing didongakne ngoten. Wong ndonga niku tentrem ngoten lho. Tentrem malakno sing kerep-kerepan ndonga panjenengan ben tentrem ngoten. Saestu niku. Nggih, ngaten Bapak Ibu kawontenan pepanggihan dalu punika nuju hari nggih menika anggara cemengan wukune bolo. Sasih mangsa kasanga ngaten. Terus mapan wonten ing Ringin Kembar Desa Karangreja Kabupaten Blitar. Mbok bilih makaten kula pinangka pambukaning ngatur monggo sareng-sareng ngaturaken sesaji menika kita aturaken muga-muga
sarinipun tinampi dening para leluhur. Dene donga pamuji bektinipun sageta migunani dhateng lampahipun Sang Atmajati anggenipun nuju dhumateng alam kasedan jati dumugi ing alam surya ruri manunggaling kawulan Gusti utawi dhateng sangkan paraning dumadi makaten. Mbok pilih makaten lek bab donga niki sareng-sareng miturut kapribaden ngoten. Miturut kapribadenipun sowan-sowan awit kula yakin kados Mbah niku Mbah Dalang saking dadi Mbah Agus nggih Mbah Agus, Mbah Nyoman, Mbah Mariani kalih Mbah Sutrimo sak rombongan saking niku kagungan donga piyambak-piyambak sing ora padha neng tujuane padha. Mila niki ndonga miturut kapribaden ngoten nggih. Miturut kapribaden sanadyan to sakjroning manah ngoten. Sakjroning manah. Awit wong ndonga niku lek mboten krungu niku malah niku iso ning teka nggene. Nanging lek ne wong ndonga niku enten leluhur niku ngendika. Sapa sing ndonga niku lek saya lirih niku saya teka nggene. Ngoten. Tur ora ganggu marang liyan ngoten lek jaman singen ngoten. Nah mbok pilih ngaten monggo kita sareng-sareng ngaturaken kuku sarung gondo wangi sesaji dhateng para leluhur. Monggo kula dherekaken. Om wilaheng mangastungkara sekaring bawana langgeng Yuang sukmo hadirin weh mugi paring pangayoman marang warga agung pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar Blitaraya lan para kadang ingkang sami rawuh sedaya. Sabda jati sun angesti mring purbaning widi nggih purbaning ilahi amit. Amit pasang Kalimantabi kalepatno holoduni linepatno pambenganing dur angkara sakwernaning panuju ala baliya marga mundur tanpa karana angarenana rahayu. Duh Gusti kang murba ing dumadi nggih Gusti kang gelar jagat saisinipun nuju hari anggara cemengan utawi Selasa Wage wuku bala mangsa sasih kasanga warga agung kasepuhan Jawa Kawedar ngaturaken saprakaraning rerampatan sesaji katuring paduka Yang Atmajati nggih roh suci para leluhur ingkang sampun labuh labet dhateng Nuswantara labuh labet dumateng para kulawarga utaminipun leluhur saking Bapa Biyung, Simbah, Buyut, Canggah, Wareng, Udeg-udeg, Gantung, Siwur lan sedaya leluhur ingkang sampun krimatan ugi ingkang dereng krimatan. Utaminipun nggih menika ugi boten kasupen swargi Bapa Suryanto Satram ingkang sampun surut dhateng Kasedan Jati dungkap catur hari nipun. Sabda jati tuhumane mustikaning jagat duh Gusti kanthi linambaran tulus lan ikhlas lan rumeseping budi kula ngaturaken saprakaring sesaji kuku sarung gondowangi cok bakal pisangayu kinangan unjukan lan dahar unjuk sak wontenipun menika mboten kurang ugi mboten luwih sedaya katur dhateng para atma leluhur mugi tinampi duh Gusti kang murba ing dumadi mugi-mugi leluhur ingkang sampun labuh labet dhateng Nuswantara
dhateng Nuswantara Jawa mugi sageta sampurna jati mring alam sonyaruri sehingga jagat agung lan jagat alit sageta anemai gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Duh Gusti kang gelar jagat saisinipun mugi sedaya leluhur ingkang taksih wonten alam antara mugi-mugi sedaya leluhur ingkang taksih wonten ing alam panangsaran mugi sageta lumaris dhateng alam suci sampurna jati. Duh Gusti ingkang murba ing dumadi atas nami warga agung kasepuhan Jawa kawedhar angaturaken sesaji kukusarum Gondowangi dahar unjuk cok bakal lan sak runtutanipun mugi-mugi sageta tinampi dhateng para sang atma luhur sehingga jagat menika sageta rahayu lair lan tusing batin. Duh Gusti anggen kawula sedaya bekti dhateng para leluhur mugi dados jalaran bangkit utawi gumregaing budaya wonten ing Nuswantara. Bangkit utawi gumregaing budaya sampun ngantos kawon kalian pepalang budaya saking manca negara. Mugi jati diri Nuswantara tansah sageta langgeng lestari. Sabda jati tuh manik mustikaning jagat. Swargantu pitara dewa, swargantu pitara ganam, swargantu pitara sarwa ya nama swada. Muksantu pitara dewa, muksantu pitara ganam, muksantu pitara sarwa ya nama swada. Sonyantu pitara dewa, sonyantu pitara ganam, sonyantu pitara sarwa ya nama swada. Sarwa sarwi luhur ageng alit tepih celak kakung putri sampurna jati bali ing alam wingi uni anane suwung bali mareng suwung. Mugi rahayu rahayu rahayu. Nuwun nembah nuwun mbok pilih napa ingkang sampun kaaturaken nika kala wau Gusti kepareng nampi. Yen to Gusti sampun kepareng nampi sampun otomatis menika mangke anugrah bakal kita tampi sareng-sareng makaten. Mbok menawi wonten lepat kirang keprana nyuwunaken pangaksami wusana rahayu. Nuwun. Sabda jati kunjuk dumateng Bapa Surya Telaktan sampun katuraken mugi antuk swarga langgeng bali mula mulanira. Ana kidung ora maksa wengi teko hayu luput ing lara luput bilai jen setan datang purun paneluhan tan ono wani
miwah panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana ngarah mring mami kuna tutupan sirna sanget ngaturaken panuwun puja santi kang sampun kadhawuhaken dumateng Bapa Lukmin nggih Rama Lukmin. Adicara salajengipun inggih menika mbok menawi para kadang-kadang badhe pripun Pak? Napa sekoras? Tasih jam 12. Oh iki. Kula kinten panuwun para kadang menika sakara sawetawis. Mbok menawi para kadang-kadang katuran ngarahapi menapa ingkang dipun sugataken kalian Bapak Adi Garong. Monggo Bapak niki mun saja wis sagem kabeh iki. Monggo. Iya. Rama Lukmin, monggo. Nggih. Ngambali adicara malih sasampunipun Sukares sampun kita cabut ngaten nggih. Kita nglajengaken adicara ingkang baku nggih menika sarasehan utawi pepanggihan paguyuban utawi pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar. Dene kula menika mangke sekedhik mawon ngisi materi gandeng menika nggih kita dipun rawuhi sedulur saking Malang saking Yayasan Raket Prasaja menika mangke nggih badhe kados pundi tebih-tebih nggih tetep dipun suwuni kersa paring pangandikan ngaten. Nanging menika kula ngaturaken materi ingkang inti mbaleni pepetangan babagan wiwaha samskara utawi nggih menika adicara manten utawa pawiwahan utawa sambut silaning palakrama ngaten. Lah dene kados ingkang sampun kula aturaken pepanggihan kepengker menika jatosipun pepetangan babagan rikalaning kagungan hajat mantu menika nanggor nggih menika arah ingkang kirang sae contone arah sing ngalor ngulon ngaten menika kala pengker badhe mbahas menika nanging gandeng dalu menika nggih sepindah iki wau kula panjenengan nyirat nderek Bilo Sungkawa nadyanto pun rada randhap utawi nderek-nderek ngraosaken duka utawi dukacita dhateng kulawarga Bapak Adi Garong ngaten. Nanging bab materi pepetangan menika niki ngancik dhateng pepetangan pawukon ngaten. Lah kleresan niki wau
kula sekedhik nanging namung sekedhik mbeta brosur tatal utawi wedal kangge pepetangan nggih menika melah-melah milih-milih wektu sing sae mungguhe kangge upacara ijapan utawa wiwaha utawi mantenan ngoten. Amit menika wonten sekedhik tatal kangge pepetangan awit kula aturaken babagan tatal pepetangan menika sangat penting. Penting mungguhe milih dina ingkang sae kangge upacara manten utawa wiwaha utawa pawiwahan. Nggih, wilujeng rawuh dumateng kadang saking Lodaya menika juru kunci sanggar Kyai Pradah Lodaya. Nggih. Menika Ki Ahmad Jupel utawa juru pemelihara saking Mbah Pradah Lodaya ngaten lan sak rombongan ngaten. Nggih kula aturaken wilujeng rawuh nadyanto radi randhap menika dereng kaset lan tinimbang boten rawuh babar pisan luwih becik rada kaset mboten napa-napa ngaten. Boten kaset niki ngaten. Kula bali bab pepetangan melah-melah lan milih-milih dina kangge wiwaha utawa ijapan utawa manten ngaten. Dene kangge upacara sing diarani upacara manungsa urip niku siji ya wiwaha utawa manten, loro kitan utawa nggih menika diwastani sunat utawa tetakan ngaten. Tetakan niku sedaya nggunakne waktu sing diarani wuku ngoten. Awit wuku menika wonten 3 wuku wilanganipun. Terus ingkang kedah dipun sirik menika gangsal wuku sing diarani ringkel jalma awuku. Ringkel jalma awuku niku seminggu utawa saben sak wuku niku umure 7 dina. Dadi 30 wuku niku sing kudu disirik utamane lek kangge wiwaha utawa pawiwahan utawa tetakan utawa kitanan niku 5 wuku. Niku utamane ngoten. Kejaba teksih wonten malih upamane galengan taun lan sak panunggalane utawa dina upak pusre ngoten. Terus malih yen to ringkel jalma niku utamane kangge manten utawa kalian upacara tetakan utawa kitan nika wau. Nanging yen to wuku sing ora apik digunakne kangge upacara wiwaha niku mboten namung gangsal niku. Ngaten. Awit napa? Ing mriku lek kangge manten niku kejaba sing 5 wuku ringkel jalma niku wonten wuku sing disirik kangge manten, contone niku was penganten. Was penganten niku lek wong Jawa kaprah ngarani was butul. Was butul niku setunggal wuku niku wonten kalih was ngoten. Dadi wuku niku mulai dina Minggu entek dina Setu. Nanging yen to sak wuku niku wase ana loro Minggu lan
setu sing akhir niku diarani was budul utawa was penganten niku ya kudu disirik ora kena utawa ora apik kangge upacara ijapan utawa upacara pawiwahan. Nah, lekne bab pawiwahan niku sing ngangge petungan ngaten nika kala wau mligine niku sing kangge panggih manten utawa temu manten. Ngoten. Lek sing kangge bab ijapan niku mboten mawi pawukon mboten napa-napa. Awit napa? Awit yen to ijapan niku pranatane pemerintahan utawa agama. Jadi mboten nganggo petungan adat niku mboten napa-napa. Nanging kepara lek upama contone ngurus administrasi upama golek surat manten ngangge dina petungan dina contone wah sing apik iki golek surat iki sok minggu kliwon lho. Niku mungkin kamangka minggu niku kantore tutup. Nah, mulakno mboten ngangge petungan adat lan ijapan ngoten. Tur kaprae sing nentokne niku Pak Naib utawa sing kawogan ngijapi manten. Ngoten. Jadi niku yen to upacara manten kejaba niku wau sing diarani ringkel jalma sing kaprah niku ngarani Siwalataba. Si niku Sinta, wa niku Warigalit, la niku Langkir, ta niku Tambir, ba niku Bala. Dadi 5 wuku Sinta, Warigalit, Langkir, Tambir, Bala niku kabeh 5 wuku niku ringkel jalma makaten. Jadi pindah malih kejaba niku wonten was penganten niku wau lan wonten malih nggih menika rong do tiga niku nggih wuku sing sok disirik kangge milih-milih melah-melah dina kangge panggihipun Sri Pinanganten. Mila para bapak, para ibu ing mriki pepetangan babakan wong hajat manten utamane niku lek ninggalne wuku utawa ora ngerti wuku niku kathah boten peneripun utawa merga nerak ringkel jalma niku wau ngoten. Awit isone ngerti lek ringkel jalma lan ora ringkel jalma niku wonten ing pawukon. Dadi wuku niku babone petangan. Dadi pujangga, dadi sesepuh milih-milih melah-melah dina becik lek ora ngerti wuku niku kathah klentunipun maksud lan lire klentu niku nerak ringkel jalma lan was penganten niku wau ngaten. Mila ing mriki kula ngaturaken napa brosur utawa catetan pawukon. Nah, petangan pawukon niki tatal utawa brosur pawukon ingkang sampun dipun saring kirang langkung enten selangkung tatal niku sedaya dicocokne sedaya digestu dibanding terus nemokne saringane nggih niki tatale ngoten. Awit tatal liyane sok-sok niku nyebutne jarene Sinta niku apik. Wuku Sinta kok apik, oh berarti tatale mboten cocok ngoten. Mila niki kula nate pepanggihan Pak Bu, kula nate pepanggihan wonten ing kepemangkuan utawa wonten ing kasepuhan niku sadurunge pertemuan niku ingkang kagungan tatal kula ken beto ngoten. Ingkang kagungan tatal kula ken beto lajeng wonten ing pepanggihan menika dicocokne disaring. Lah pusana nggih tatal niki asile ngoten niki hasil pun saringan saking tatal petangan ngoten. Dadi mila kula wantun
ngaturne utawa ngedarne niki pun kalebet saringane saking petangan pawukon menika kala wau. Terus menika Pak Bu babagan tatal pepetangan kangge kagungan hajat. Kagungan hajat mungguhe wong duwe kajat lire niku babakan wong urip ngoten. Babakan wong urip. Nah, menika kala wau kula nggih beto. Niki wau nggih beto kangge slametane piantun sedo ngoten. Dadi lek ninggale niku dina iki, 3 dina niki, 7 dina niki, 40 iki niki ten catetan iki wonten ngoten. Nggih enten sing ngarani nika nama sarnem sinduru sapanunggalane nika. Terus niki monggo mengke ingkang ngersakne kangge pitungan nyelameti piantun sedo ngoten. Terus menika mbok bilih menika mangke ingkang mboten keduman nggih saged fotokopi ngoten. Niku ugi ngaten upamane niku teko 1000-ne niku dicocokne diitung sedina 2 dina 3 dina 4 dina niku ten mriku pun cocok 1000 dina ngoten. Mila niku ugi sampun kalebet pepetangan ingkang nggih menika cocok kalian dinane jumlah utawa wilangane dina ngoten. Terus nggih pindah malih ngaten menika pancen wonten ing paguyuban utawa pakempalan kasepuhan Jawa kawedhar butuhe niku medhar babakan Jawa. Mulane yen bisa sajroning sarasean niku nggih wonten mangke kondur saking mriki niku enek napa nggih oleh-oleh utawa enek undang-undangane. Lek saben sarasean nganti pirang-pirang sarasean nganti taun-taunan neng mek kumpul terus ten mriku wonten materi-materi sing namung liwat wacana tanpa enten nggih menika wujud-wujud ingkang kados brosur menika kula kinten bareng niku lali ngoten lali. Nanging yen to dipun kanteni catetan dipun kanteni brosur utawa tulisan ngaten nika kala wau kena nggih bunci niku mangke kangge pangertosan utamane niku mboten kok awake dhewe niku magang dadi dukun mboten. Nanging ya ngerti kangge petangan kebutuhane keluargane dhewe, kebutuhane tangga teparo, ya syukur bage lek dijaluki durung sedulur sing ngadra niku awake dhewe sajroning ngugemi ten kasepuhan niku enek undak-undakane ngoten. Dipindah malih pancen kula niteni Pak Bu lek namung diisi materi namung wacana utawa sambutan utawa namung nyejarahne niku mengke bar lali niku lali teko omah ngono mengapa ya sing dianu ditekoki pun lali ngoten. Nanging lek wonten nggih menika wujude brosur utawa catetan niku kena nggih pedoman dasar-dasar kangge tetulung marang wong liyane ngoten. Nah, merga pancen wong Jawa kuwi sing utama urip kuwi iso migunani kanggo liyan ngoten. Nggih, mbok bilih sekedhik niku Pak Bu ingkang perlu kula aturaken yen to mangke babagan pawukon menika mangke saged menika mangke diterusne napa ibarate kaya tanya jawab lah ngoten. Awit sampun dadi semboyane kasepuhan Jawa kawedhar ten mriki niku ora enek guru, ora enek murid ngoten. Kabeh niku derajate padha, kabeh niku pangerten utawa ngelmune padha.
Dadi engko pemenek sing takon, sing jawab utawa sing ngangsuli niku nyumanggane sinten ingkang saged jawab utawa ingkang saged ngangsul-ngangsuli pitakenan ngoten. Pindah malih pancen kasepuhan Jawa Kawedar boten wonten sistem guru murid ngoten. Niku penting. Nguwongne wong niku penting ngoten. Nggih, mbok pilih niku Pak Bu, sawetawis saking kawula miwiti wontenipun materi lan niki mangke nggih Mbah Mariani ugi ngaturne materi ning utamane kula suwun saking Yayasan Raket Prasaja dulur Sowadoh niki kula suwun mengke kersa paring dawuh ten babagan acara dalu niki ngoten. Duka napa sing diaturne nyumanggaken langsung mawon nggih. Nggih, nyingkat wedal niki langsung mawon saking kawula niki bab pitaken bab nyuwun piterang mengke mawon nggih. Mangke mawon. Sabar kauntara. Niki saking kawula sawatawis makaten rumiyin wedal kula aturaken dhateng Yayasan Raket Prasaja nggih. Kleresan menika ketuanipun rawuh dulur saking Malang. Makaten wusana rahayu. Nuwun. Nggih, matur nuwun. Rahayu. Para sesepuh, aji sepuh, pini sepuh ingkang dhateng abekten. Kagem Pak Adi ingkang kagungan dalem ingkang kinurmatan. Sugeng dalu mugi kanugrahanipun Gusti tansah sumrambah dumateng kita sami. Ingkang sepisan kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng Rama Lukmin ingkang siang wau ngaturi sedahan adicara dalu menika. Sanajan siang wau kula sampun saking mlingi kula balik dhateng Malang, balik malih mriki amargi menawi atas nama organisasi otomatis kula mesti ngajak admin kali napa sekaligus kameramen kula. Dados adicara dalu menika mangke saged panjenengan pirsani wonten channel YouTube Raket Prasaja TV. Kula agunging panuwun dumateng Rama Lukmin, kula dipun undang. Kula tertarikipun ngaten nun sewu Mbah Trimo iki adicara kasepuhan Jawa Kawedar ngrembug tradisi Jawa sing ora mambu agama. Lah, kula niku tertarik ngaten niki. Amargi ngapunten menawi ingkang dereng mangertos nami organisasi kami Yayasan Raket Prasaja, Lembaga Pengkajian Pelestarian dan Pengembangan Budaya Nusantara. Kami bukan organisasi aliran kepercayaan. Kami ingin mengembalikan Jawa yang semestinya ingkang ada dasar setunggal tinumai nalar. Menawi bahasa kerennya anak muda itu high logis, bukan sekedar logis. Nomor kali kasunyatan bahasa anak muda menika ilmiah akademis bisa dibuktikan secara empiris. Kaping 3 ada dasar serateles. Serateles menika jagat saisinipun bawana ageng buwana alit. Mungkin mereka kalau tertarik senajan kudu wira-wiri wis tekan mlingi balik Malang balik ngriki malih nggih. Kula tekadi ngaten. Senajan ngapunten pancen epet kados dawuhe Mbah Mariane wau. Lah wong iki dijajah suwe. Pengen balekne murni Jawa ki yo angel. Akeh wau men kula tasik mireng kata-kata saking Dayak. Contoh asma ikhlas dengan basa Dayak to niki.
Jawa mboten kenal asma lho. Asma itu basa Arab. Ning nggih mboten saged nyalane wis dijajah atusan tahun. Nek perkawis Ubarampe menika boten enten lepate amargi Jawi menika memiliki konsep ruwa binida. Ruwa binida itu ateges sesuatu yang berbeda belum tentu salah. Itu keunggulan ajaran Jawa. Amargi yen ajaran Dayo niku sing diomongke salah lan bener. Yen ajaran Dayo niku konsepnya salah lan bener, hak dan batil, iman kafir, domba tersesat, domba terkasih, salah bener. Amargi yang ngerembuk salah bener itu muncul ego. Sing ngomong bener ya dadi egois, sing disalahne dadi tersinggung. Padahal dunya menika beragam, boten seragam. Sesuatu yang berbeda belum tentu salah. Yang Jawa ngajarkan apa? Pantes lan ora pantes, ilok lan ora ilok. Oh Mbah Mari nek ngoten niku jan elok. Nek kula ngoten niku mboten ilok. Nek ngapunten, oh Mbah salah. Kula yakin, saking kula Mbah Mari kenal akrab. Ngerti iki guyon, coba nek lagi kenal Mbah Mari salah. Mendung bedek atine. Coba iki no mboten. Sak goblok-goblok iki diarani kafir mesti lara ati. Sanajan sanes tiyang Kristen diarani domba tersesat mesti lara ati. Niku bedane ajaran Dayo kali ajaran Jawa. Kula remen sanget sanajan niki nembe setunggal tahun. Mugi-mugi tansah ngrembaka. Yen mangke wonten adicara malih kula diundang, pokok kula longgar kula usahaken. Wong kula wingi kula diundang teng Tegal Mendugi kula. Kleresan tanggal 15 niku kula diundang kapolri dados pembicara soal kalender acaranya dari Kementerian Kebudayaan di Tegal. Waduh teng Tegal kula parani napa meneh nek ming Blitar. Mugi-mugi napa menika organisasi Jawa Kawedar napa ngrembaka. Lan ugi yang saged ampun sekedar nomor induk. Karena kalau nomor induk itu sangat lemah. Dan itu nanti nek niwa kula mirengke 3 napa Mbak? Napa 3 emas napa? Seketika emas nomor induk enggak akan berlaku. Lebih baik akta notaris langsung ke Menkumham. Itu berlaku se-Indonesia. Enten ragate gotong royong. Jawi niku mboten enten urunan lho nggih. Tradisi Jawa tidak mengenal urunan, ning gotong royong. Napa bedane urunan kali gotong royong? Yang Blitar kudu hafal iki. Napa bedane urunan kali gotong royong? Bentane menapa? Nggih. Nek gotong royong niku mamene ragat sing dibutuhke 10.000. Mbah Lumen sing sugih aku 5.000. Lah, nun sewu sing mboten duwe 500 ae. Royong. Ya urunan mboten butuh 10.000, kabeh dipukul rata 1.000-an. 1.000-an mboten butuh 10.000 kok. Turane duka. Nah, nanging nun sewu kesadaran niku awrat. Kula ngedegaken Yayasan Rakyat Prasaja niku wiwit taun 3 gangsal. Berarti pun 3 tahun, 3 setunggal. Butuh kesadaran wae. Akhirnya napa? Sing bapak bundas no ketuane. Nah, siap gak ketuane model ngoten? Karena ngenteni wong sadar iku angel. Ning Jawa jane mboten kenal urunan, kenale gotong royong. Mugi-mugi ngrembaka mangke akte notaris ya. Lan mugi-mugi mangke saged saestu napa sing didhawuhi Romo Lukmin, ayo
ngudi nyinaoni ndudah ngilmu Jawa sing sak temene. Dados sinten kemawon ingkang ngendika bab Jawa kok mboten memenuhi syarat tiga niku wau berarti ngapusi. Niku sanes Jawa asli, Jawa bal-bal. Setunggal hek logis, mboten sekedar logis. Itu kasunyatan ilmiah akademis bisa dibuktikan secara empiris. Ketiga, serat teles. Bawono ageng, buwono alit. Nek enten tiang ngomong Jawa gak masuk akal, berarti Jawa bal-bal. Mulane ngapunten, menapa kemawon sing dipun dawuhne Romo Lukmin wau, kula mboten kula nggih kami atas nami Yayasan Rekat Prasaja sampun nyetak kalender Jawa wiwit taun 2000. Jangkep pawukon napa niku dinten napa UAS kapan dina becik kanggo lelungan, becik kanggo gawe lengkap. Nanging kendalanya saat ini sebenarnya bukan kendala sebenarnya, tapi tantangan kita. Kalau nyetak kalender Jawa niku sing gedhe Jawa, cilike Masehi. Hijrah kula ilangi. Kenapa kok hijrah kula ilangi? Soalnya mboten sedaya tiyang Jawa niki wong sing ngerti hijriah. Mboten ngerti dari mesti tiyang niku Islam. Dadi Jawa ini gede, Masehi cilik. Pangangkah kula supaya wong Jawa iki bangkit dadi gedhe malih. Sawetawis kalender ingkang beredar di pasaran niku gedene Masehi, cilike Hijriah. Jawane arang-arang enten. Nek mboten percaya niki teng griyane Pak Adi kan kalender nyampe sani. Ngen sing gedene ra Masehi, cilike Hijriah. Jawane ilang. Kenapa kok ada gerakan-gerakan masif kapitalis ingin menghilangkan Jawa? Karena Jawa ini adalah sumber peradaban. Ketika Jawa bangkit, Thailand itu wilayah kita, Malaysia wilayah kita. Mulane kalau wingi kalau diundang teng Malaysia 8 dino. Saking betake wong Malaysia lu pengen sinau Jawa teng kula. Piyambake ngertos kula saking YouTube. Dunia tiyang Malaysia pengen sinau Jawa, mosok sing teng tanah Jawa malah ora Jawa. Kula mboten promosi niki kedap malih, mangke perkiraan bulan 5-6 niku kula terbit ke malih. Kalender Jawa. Kula terbit kami Rekat Prasaja terbit kalender Jawa niku. Misi utama bukan itu. Romo Lukmin sampun mundur komentar bahwa ini cocok di kalender ini kata gawe Romo Lukmin. Kalender kami terbitkan dengan kertas eksklusif, tebel, full color. Biaya yang kami keluarkan per eksemplar itu 29.500 rupiah. Kami jual hanya 35. Ketoke badi 5.500 niku dikuruske mboten badi. Mampir non sewu Romo Lukmin tumbas tunggal. Berhubung piyang pentun sepuh kula terke. Bensin Malang ini Romo Lukmin ra cukup 100. Tapi karena saya merasa anak muda, kepiyantun sepuh, mboten masalah. Niku derek resiko mboten bayar. Sampai detik ini mulai tahun 2000 berarti 16 tahun kalau cetak kalender Jawa enten sing mboten bayar nganti sakniki. Jumlahnya kathah. Nek kula klumpukne kira-kira mulai 16 tahun nggih, niku kira-kira 50 juta luwih. 1 juta ada ndak terbayar. Karena tujuan kita memang bukan apa ya, keuntungan semata. Kula pengen Jawa lu bangkit. Kalender yang kita terbitkan niku ibaratnya panganan mateng. Soalnya mboten sedaya tiyang kados jenengan purun belajar ngeten iki. Pengen niku nggih golek dina langsung buka kalender kok dina niki. Mulane tahun 2011 ketika napa niku niki forum silaturahmi paranormal seluruh Indonesia.
binaan Jenderal Wiranto mengadakan Munas di Mojokerto, kula disuwun dados narasumber utama bicara kalender. Ning jane kula nggih mboten pinter wong kula tukang ngarit. Kula sowan ngriki ngarit ta kula niki. Kula mirengke Rama Lukman ngendika kan kula ngarit. Kula niku bocah dingi sore nek ajeng ngomong kowe iki ilmuku kok gebedi. Wong kula nggih namung ngarit ngaten nggih. Kula rumiyin siaran teng JTV niku mulai tahun pinten teng radio mulai tahun 98, teng JTV itu tahun 2000 pinten. Terus saya mencoba mengangkat yang selama ini budaya Jawa itu selalu disesat-sesatkan, dikafir-kafirkan, napa niku di napa istilahipun diarani klenik, diarani kuno, kolot ya. Saya coba angkat budaya Jawa sesuai esensinya, sesuai marwahnya, yang high logis bukan sekedar logis, yang ilmiah, yang sesuai dengan alam semesta. Sementara ajaran lain itu selalu bertentangan dengan alam semesta. Contoh mawon, ajaran Dayak selalu ingin menyeragamkan alam, padahal alam itu tidak. Bukti ini nopo? Oh, nek nyebut Tuhan kudu ini, nek kang ini salah. Lho, alam kok diseragamke? Oh, kados niki wau ndonga mawon Rama Lukman kali kula benten kok. Carane ngitung ngapunten sanajan kula tasih enem. Kula nek ngitung tiyang saking rapi nggih bolak-balik. Ing carane benten. Apakah Rama Lukman salah? Mboten. Jawa tidak mengenal salah bener kok. Bahkan kalau mempelajari ngapunten, mane sakniki anggara cemengan. Kalau pelajari kenapa kok wage kuwi neptune 4? Kok gak 10? Kok gak 7? Niki jarang sing saged ngertos. Kenapa kok wage ku 4? Kenapa kok kliwon ku 8? Niki mbambari niku enten dasare. Ajaran Jawa itu berdasarkan terminalan, bukan sekedar dogmatis. Sepanjang bangsa ini tidak kembali ke sesuatu yang fenomenal, masih bersifat dogmatis, bangsa ini tidak akan maju. Kenapa? Karena dogma melemahkan nalar. Dogma melemahkan nalar. Ajaran Dayak itu selalu bersifat analogis, hanya berdasarkan iman dan dalil. Sepanjang kita masih berpegang teguh hal itu, jangan harap bangsa kita maju. Jangan harap Jawa itu bangkit. Cobi ini makanya dipelajari. Kenapa wakil kok 4? Kenapa kok kliwon 8? Ini harus kita pelajari. Menawi saking Rama Lukman bab kalender kula mangke nyuwun belajar. Kula jane teng mriki wau malah pengene niku mboten diparingi wekdal ken matur. Kula teng mriki nom diri. Niku kabeh kali niku kula niate mriki wau pengen ngarit. Ping 3ne kula lagi serak-serak ngeten batuk. Lajeng menawi nun sewu kaping 3 nipun nggih. Kula pareng mboten ndongane suwargi tiyang sepuhipun Pak Adi. Nggih. Pangapunten. Jawi menika ngajarke kasamuran urip lan pati. Boten sami karo ajaran Dayak. Sing ngajarke menungso kon dadi demete kuburan. Ngenteni dina pengadilan. Dan dina pengadilan ini kapan? Dina pengadilan tidak akan ada. Nek enten malah pangeranku gak adil. Kenapa? Umpamane dina pengadilan dina niki. Lho kok enak sing mati di sore to? Di sore mati terus saiki dina pengadilan. Lah sing mati 1000 tahun kepungkur. Niku ajaran mboten masuk akal ngeten. Lah nek cara Jawi kita kedah sinau sampurane urip lan pati. Untuk menuju ke sana
leluhur ngajari napa nglakoni mati sadurunge urip. Bayangin dengan kalau sesepuh langkung pinter tinimbang kula minjem ndongaaken. Ning sadere kula ndongaaken, kula dipun muling kali Rama Lukmin kan cerita bab dupa. Pangapunten. Dupa ketika bicara bahan niku enten dunia enten hebat. Ketika bicara aroma, dupa ada harum, ada wangi. Dan terus wangi kali harum itu benten. Dari karakteristik dupa ada indata, ada antidata. Menawi dupa kang niki wau kimia. Produksi India. Awake dhewe bingung berjuang pengen merdeka nggunakake dupane Dayo. Kalau ngantos emut kalau wingi minggu kepenger niku Gubernur Jawa Timur itu mengapresiasi memberi penghargaan setiap seniman itu diberi uang 1 juta plus sembako. Kalau mirengke pidatoe pejabat gubernur, dinas pariwisata, wali kota, selalu mereka mengatakan waspada dengan budaya Dayo. Mereka misalnya pun ngelem seniman yang terus memperjuangkan budaya leluhur. Tapi mereka selalu beranggapan sing jenenge Dayo itu cuma budaya barat. Mereka tidak berpikir budaya Arab pun juga Dayo. Wong dituduh wong Arab. Semantan ugi India itu juga Dayo. Akhir-akhir ini saya cermati di medsos ada gerakan orang-orang tertentu yang berkedok pecinta budaya Jawa, tapi meleset menyesatkan. Katanya apa? Peradaban Jawa tidak akan ada kalau nggak ada India datang katanya. Padahal faktanya peradaban kita lebih tua daripada India. Bahasa Sanskerta adalah bahasa kita, bukan bahasa India. Di India hanya dikenal bahasa Pali, bahasa Urdu, bahasa apa namanya? Ada 3 bahasa besar di sana. Sanskerta bukan. Jadi ketika bicara Dayo, yo India yo Dayo, Barat yo Dayo, Arab yo Dayo, ngoten lho. Ayo kita kembali sebagai orang Jawa yang sebenarnya. Ora abal-abal. Nek istilah teng medsos nu ojo dadi kadrun blangkonan. Katane kadrun blangkonan yo malah menyesatkan kita, ngoten lho. Nek menawi kagem sembahyang dupa kimia saya masih toleransi. Setelah dibakar hidungannya tinggal ngalih. Tapi yang untuk samadhi, dupa kimia berbahaya untuk paru-paru kita. Ini perlu saya jelaskan karena lo yakin jenengan ini seneng semedi, seneng manekung manungku pujo. Tapi nek sing jenengan damel dupa kimia, ngapunten. Ngendikane Rama Lukman wau akhirnya awake dadi boros. Umure sik wis ketok tuwek. Titik-titik mengi. Paru-paru kita kena. Lah kalau saya ngapunten, saya tidak promosi.